Kembali lagi di Kula Junior. Kali ini kita bersama Joki Alpi Sos Ki Montar Lehandoko. Kita akan ke camping. Melu perawi cilik iki. Tiga udah jago ya. Tiga kan basu ini. Kiu kiu. Esbar, melu perawi. Ya camping. Ya weh, ya bukan terap. Yang penting jagungnya dipel. Gak iso gawa bos ki lho. Yuk, nonton dang, suwi. Wah. Alpi Sos ki rene pacatane lho, aku tiba-tiba ana lho ya. Sale ki enek anune. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Ya banyune woi. Iki rene pacatane. Tempat yang kemarin sing asoy. Kita bawa perlengkapan apa aja. Sing resiki Mbak Alpi. Ini tempat kita ngopi setiap malamnya. Mbak Ima, ambil mineral besar 1 ya. Sama tadi belum, kiris sekalian. Nah, dulu pasti udah. Oh, player kok iso di off no sih, wis mbok off no ki. Aduh sok kesemut itu kok gini jabang anak. Jadi masih di tempat yang sama, kita akan menganu ya, nguri budaya. Apa jagung? Ya tuh kayak kuitas. Dipasang kene pisan lho anu. Alah tekakno kono.
Jelek ya lah mana apa ngono. Ikan doang. Enak gelasnya orang pecah senang ibu enggak. Jadi kita ngonten ya bos. Kita panas kentang gitu. Duhnya panas kentang. Ya disinilah kita. Kan kata sematang oleh dipek bro. Kleru dalanmu. Ya tapi kleru. Lo kata sematang nih. Kalau lek kalau dik tutuk. Pacul iki lho kono. Nek kata sendirian mateng. Wardi iki. Ya to nek anu ki kem dalan. Aduh. Naik. Ora iso medun. Tinggi sekali. Naik. Yep ya loh sih. Seindah inilah Indonesia kita bosku. Ya toh, sayangi alam kita, jangan rusak. Sudah sampai kita. Mau ngapain kita hari di sini? Kita akan siap-siap dulu ya bos ya, sambil kita leren dulu cekidot. Kingkan niate ya arep kayak kilo wedang uwa dari Mas wis nggawa cingkir nggawa banyu. Wis nggawa kompor. Lah pancine. Piye? Terus ki arep apa? Mumi lho ya bingung godhoke nganggo apa. Alah piye ki Mbak Bi? Oh alah. Kok kayak ngene ki. Kayak ngene ki. Kesadar bakul-bakulan. Oh iya ya panci ya. Engko gak ngilingno to, Mbak. Aku muni wis sak pancine tir wis. Ora wae munine. Wis. Banyune wis. Wis anu, cangkire sing cilik. Aja Mbak, gak ketok gak estetik ya wis enek pancine. Oh, alah enek banget. pancine wis. Banyune engko teko ngene imae, gak nek banyu. Tripate Mbak, tripate. Wis tak ngeterkan gasenan. Bantuan datang, bantuan datang. Terima kasih Megaku nih bos singgol dong. Waduh bos, tempatnya korene nggo panci tok, jangan nggo panci nyel tenan. Lari komata Lak surup kilo Melayu talah. Go. Ya benak pisan. Lho kowe kan calanang. Kuwi. Kowe kan calanang to. Kok suwi men to nek dikongkon? Setengah jam. Lho, kuburan piye maksudnya? Lah ngomong pas aku karo kowe mancing. Lho iya mancing karo bapak. Iki mancing kan beda kae. Lah aku muni karo bapak. Nanti kan ono iki. Iki to. Cesno lho. Iki piye, Mas? Malah mikir gak iso. Kono. Os. Iki benten. Ya mancing kok nek entuk iwak digodhog nek kene. Aku mancing kono. Terima kasih. HP on terus ya, Bos. Thank you. Motorku alon. Mega. Tak gepuk engko. Langsung cetek. Cek sik. Nah. Banyune, Cak. Ya, apa kon iku sik, Cak? Kebanteran anjay. Ya dicilekno. Sik to. Gak estetik.
Masuk ke estetik. Estetik ya? Terus ben gede. Wes wi. Kenalkan di. Alon-alon nih, alon-alon. Nah, Bos. bos. Langsung. Kurang. Jadi, oh gak harus apa-apa. Ini namanya wedang uwoh. Ini kita dapat dari SKC Jogja ya Mbak Pia. Yo, Main gudak-gudak ADW. pas adewe goda-goda kereta. Ibu, ini bisa dibeli nih. Wedang uwoh Buhan. Buhan ya. Coba kalian cari di TikTok Shop Wedang uwoh buhan. atau Tulisannya BUHAN, buhan. nah atau bisa coba cek Shopee. Iya. Kita mau coba wedang uwoh di alam. Kita rasane wedang uwoh ning alam iki. Nah, iki sakmene iki sak caman Mbak Pi. Kok warga cilik iki lho. Tak omong ngono. Jadi ini isinya ada apa Mbak? Komposisinya apa ya? Kian apa wae ning jero kene? Komposisinya saya. ada buka toh. Saya tak buka ya. Tapi Setelah selap ora. itu Kira no. Napa? ada gula batu ini sing iso dhewe dijemuk. Yo ra iso, Kak. Iso piye Ya iki carane? kayu secang. Jahe. Kayu secang. Iki kayu secang ya guys, kayak ngene iki. Kayak mau nih iki gak mau nih kayu secang. Iki kayu. Ya Allah, Kak. Jahe. Arep diambu to. Iki dudu jahe. Tak bari jahe. Kuwi sik. Tuh jahe. Ya kuwi kan jahe. Ya iki Gagang cengkeh. Kuwi daun salam. Gila cengkeh iki gila cengkeh. Daun pala, daun cengkeh. Ya iki. Iki daun palane. Kuwi daun manis kuwi. Suruh. Ora enek suruhe. Kok iso suruh? Manis daun manis. Iki kok mbok gak roh. Nah, Ini. iki kabeh no wae. Nah, ini ada gula batu. Namanya gula batu ya, bukan apa iki? Kita coba gula batunya dipakan sih Kayak gini. Oke. lagi. Lagi like. Mama, Oh ya wes. engko ya aku. Kita masukkan. Kabeh. Ini khasiatnya apa? Minuman tradisional sehat dan hangat. Sak rohku jahe kuwi nggo menahan nafsu makan. Jadi nek wong sing pengen diet, soalnya aku nate sing pengen diet, biasanya bar sarapan toh minum jahe. Tahu nggak manfaatnya ini apa-apa? Ini manfaat sepengetahuanku ya. Ini bisa menghangatkan tubuh karena ada jahenya. Dan juga ini juga bisa membuat badan lebih enteng karena banyak rempah-rempah dan apa ki jenenge daun-daun ini jan secangki ya bisa menyembuhkan penyakit embuh gak ro apa. Yang penting ki bisa untuk Anda, penyakit Anda gendeng, bisa meredakan gending Anda sementara. Nah kan aku gak seneng panas sebab aku tak nggih iki sithik karo banyak. Kayak gini sebab komposisi nih. Nah, nek pengen Jadi endorse kuwi. Ini enggak di endorse, cuma masnya memang pengen ngirim padi tapi berhubung kita bangga dengan buatan SKC homemade loh Kak. Oh iki gaenane dhewe. Homemade yo opo kon iku sih. Bangga aku SKC ndek koyo ngene iki Kak. Ya. Udah kumpulkan sampahnya nanti kita pulang. Wes ki? Wes mau tanek kurang. Sudah. Sudah dipateni to, Bos. Iki kita bawa mati ngene. Loh, tak cek mana? Loh, ono. Nah, wes, Sob. Kita guyur dengan air. Engko bim salabim jadi apa? Prok. Lah warnane iki. Iya. Lho, Aku ya? ora ngono. Nang kamera Kak. Sing mbok foto isuk mau. Kamera. Lihat, bagus kan? Pinky. Gula batunya di sini. Oh, mungkin gula batunya nek di saat diuduk kayak warnanya beda kan ki abang pink ya. Engkra Gak wis kaya anune. Kilo kayu secang nih. Gula-gulane Secang gipinge wis. Aku suka yang hangat. Ya guna warnanya oranye. Baunya itu mirip
Kayak es podeng, sumpah aku semuni es podeng. Iki gak es podeng. Apa no? Manisan. Tapi manisan sing ngene dhewe. Oh, versi. Kena tak sik ya to. Iki enak. Gulane bener sik. Gulamu gradasi iki oranye kuning. Oh, Sendak to, Kak. Wedang uwuh versi Jogja. OBH kok bisa set. nek lagu anyar neh. Ya to. Kok gua apalan cah lah mumet aku mendino ngrungokno. Sing rollerblade wis ora ora. Wis gak sah. Rollerblade. Wis rohop. Rollerblade. Rollerblade. Terus ae. Dah siap lah. Itu lagu yo iki lho. Iki panas iki mumpung e. Iki panas ki. Sumpah bu nek menurutku ki kayak duh warnamu kebutuh tergantung amal ibadah iki aku cerah. Yo ora iki wis udik. Tergantung amal dan ibadah guys, tenan. Yo ora. Lah, Yang apik malah sing butek. nanti cerah. Panas cah. Anjir. Saya tak edakno Kak, kita koyo 0,5. Iya. Emang wis di review Pak Di cuma gong detail. Satu dulu. Nah, di sini ada gula batunya, ini ada secangnya, Bos, berubah warna. Dan ini juga ada daunnya tadi, cengkehnya juga ada. Maka daun manis juga ada nih, daun manis jahe. Nah, warna nih. Pokoknya mantep pokoknya. Bismillahirrahmanirrahim. Tombol teko loro lunga. Bismillah. Cepat, Bos. Anak bol. Jahenya kerasa hangat sekali. Kayak ombe marjan ya warnanya. Ombe marjan gitu. Panas, jahenya kerasa kan? Rempah ngono, Kak. Iki nek ngombe iki enake pas ade kademen ngono kae. Lah iya, rempah ngono kayak anget tapi sing bukan teh ngono, ngerti gak? Wedang uwuh. Oke, Bos. Kita akan lanjut vlog kedua. Mau ngapain kita hari ini vlog kedua? Penasaran gak, Mbak Pi? Kudu penasaran. Jadi, segitu aja vlog kita hari ini. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Jangan lupa Oh. like, comment, dan subscribe hanya di Kula Junior. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.